kanduan rimang lirlena tanpa kanin yen tantu samengku sang tiyang utama sang nata muda wus nyangarapa mring sang kusuma kang nandhang granta Praguta kula wonten timbalan iki paring nimbali kawula iki ngabdi kepatihan Praguta kula kula oreh ning kowe cedhak kelawan si Udawa inggih iki wis teka tlatah Widara Kandhang keparingipun sinuwun aku isin yen to Baladewa dranyak mlebu kademangan kula laladan negari Mandura bener nadyan to iki laladan Mandura nanging yen to Baladewa negari kademangan asok bradate Baladewa kula dadi kangelan Praguta tak kongkon temonana Udawa kowe Pandhawa Prasaja Udawa kowe ditimbali sinuwun Prabu Baladewa kowe kaduan ngadhep ana pinggiring kademangan lah maka nek boten purun ora gelem laran amake nek piyambake nesu lho kowe wedi karo Udawa lho boten wedi kowe kudu wani kudu iso ngendarat lawan Udawa yen kowe nganti ora iso ngendarat karo Udawa aja takon desa tugel gunung kowe inggih Dideko mangka angro sumbat wedananira ngandung kumakut temrat nyomaratani marang sariratipun eneng apa biyung Wirwati kok tawang-tawang tangis eneng apa biyung Sagopi anakku nggih Udawa Tubang kaya mengkene lelakon wong aku patenono wae Udawa patenono wae ibumu aku tinimbang kaya mengkene ora ngono jebul aku paribadan kok lebokake kandhang macan Udawa pancen ngegasah karo uripku begegadang marang mawa cintrakaku apa ngono apa piye Udawa mengko dhisik sareh to ngendika sing kepenak kepriye kabare tobat aku iki rumangsane wong tuwa ya Udawa aku iki ora iso maca aku ora iso nulis aku mbok kon ngaturake layang tare wae aku iki kedarang-darang wong tuwa mlaku tumemak temulung
menyang negara Dwarawati bareng awala wis di asta dening Sinuwun Prabu Kresna Sinuwun Mandura ya rawuh bareng Sinuwun Dwarawati reksa suwasane layang banjur diaturake Sinuwun Prabu Baladewa lah sak banjure namala dijuwing-juwing disuwek-suwek disebar ana Drambah Udawa aku diman-man aku diundhamana aku dikira aku wong tuwa iso ngajar karo anak aku ora bisa mituturi karo kowe tobat Udawa gegeden piyak kurang cagak ngatasé kowe duweni gegayuhan kedemangan Widara Kandhang arep mbok dadekake kepatihan ki nalarmu kepiye Udawa tobat nek ya kaya ngono aku ora gelem aku mbok kongkon tobat Udawa aku rumangsa wirang aku rumangsa isin Udawa nadyan aku iki wong ora duwe nadyan aku iki kawula cilik nanging isin duwe atek-atek aku duwe kapribaden Biyung sabar ya Biyung kabeh kuwi mau yen to ditampa kan Biyung lak guru ngerti pancen aku duweni penjangka tangan Widara Kandhang kuwi bakal tak dadekake kepatihan aku nyuwun parilah apa aku kleru apa aku ki luput ing atase aku iki patihe Prabu Kresna mapanku ana Widara Kandhang iki kademangan lakarku mono reneng aku iki duweni kalungguhan patih Udawa karepku Widara Kandhang ya tak nggo kepatihan supaya aku iki bisa netepi kewajibanku kanthi aku iki ya tatak-tetek batu-batu dadak nganggo ngowahi kedemangan mbok dadekke kepatihan ngono apa piye tatak-tetek kuwi gumantung ana niate lho Udawa iki mung kademangan nanging yen to niatmu tumindak kuwi becik tak kira yo apik luwih apik yen to kene iki kepatihan terus aku iki ya patih tenan kuwi saya luwih apik Biyung aku duweni gegayuhan nggo muktine Udawa dhewe tak nggo muktekake kawulaku Widara Kandhang para kawula cilik kae tanggung jawabku apa aku iki salah apa aku kleru yen tak arep kepengin mulyake para kawula sing mikir kawula Widara Kandhang iki sapa nek ora aku mestine Sinuwun Dwarawati lak ya wis nglegiwa wis nglenggana munggo apa sing gak karepake lan maneh Sinuwun Mandura kok ya destun temen ing atase Widara Kandhang Paribadan mung bumi saeyubing payung kok isih maksa nggondeli kok awal upamane diparingake aku kanthi sah tulus eba bungaku wis gumolong tekadku Biyung yen to pancen ora kelakon penjangkaku mati tak wujuti aku mati ora perkara kamukten aku mati ora golek kamulyan kanggo diri pribadiku ning aku arep kepengin muktekake kawulaku ing Widara Kandhang ya wis ben tak tumbali nyawaku ora dadi ngopo yen to pancen ora kepareng Gusti kenging Sinuwun wis Biyung tegakno anakmu Udawa menapa to mirang ingsun prihatin waspada midil tudatan pokarya tobat dadi kaya mangkono tekadku Udawa iya Biyung kriwikan dadi grojogan lho Udawa glandang karang saka pucuk ora murung sing diora arek nalar ora murung kejobomu ibumu aku mesti aku sing ketiban ampuan sing ketiban awanget mesti aku wis ben Biyung jaman saiki jaman pinarbuka wong putih ben ketok putih sing ireng ben ketok irenge sing bener ya benerno nek sing luput ya hukumen aja ditutup-tutupi iya udah syukur nggih syukur yen pancen tekadmu mengkono wis kono Biyung nek ning apa-apane tak sanggani wis nek perlu Udawa digo tumbal Udawa digo wadal ning Widara Kandhang wis ora semikira dikit Biyung
kula katur sinuwun. Ya Kakang Udawa banget panarimaning ingsun. Udawa wonten dawuh. Tandra praseba menyang Dwarawati kirang langkung gangsal tandra ing mriku nggan menika. Wis 5 sasi inggih. Yen ning patih ora seba karo ratu ki bener apa lupa Sinuwun Prabu Kresna badhe ngadili dhumateng kula monggo kula kurbanaken jiwa raga kula. Menawi pancen boten kelampahan menapa ingkang dados panjangka kula. Udawa wonten dawuh. Kowe duwe karep kaya ngono kuwi karepe sapa pikajeng kula piyambak. Pamrihmu kula kepengin Widara Kandhang kula dadosaken kepatihan. Lah kene ngopo kok dadi kowe ora matur nyang negara Mandura? Kowe ora ngerti to Widara Kandhang iki tlatah negara Mandura. Iki tlatah Mandura dudu Prabu Kresna. Nek kowe ngaturake nawala karo aku kuwi luput. Menapa kula lepat menawi kula menika langkung rumiyin nyuwun parilah kaliyan Sinuwun Prabu Kresna. Panjenengan menika ratu kula napa sanes? Lho lha ya ratumu. Lah inggih menawi kula menika tarusan kaliyan ratu kula menika leres menapa lepat. Lho kuwi bener ning paringa sing duwe wilayah. Ha nggih mangke menawi paduka sinuwun sampun paring dawuh kaliyan kula ing pengangkah kula badhe matur dhateng Mandura. Kula kepengin badhe muktekaken para kawula Widara Kandhang. Mbok inggih wonten rilaning penggalih Sinuwun Prabu Baladewa menika syukur mangayu bagya menawi Widara Kandhang dipun rilakaken mboten sisah kula ngaturaken pisungsung dhumateng negari Mandura nanging wulu pamdal Widara Kandhang menika tetep kangge ngesani para kawula. Negari Mandura menika sampun boten kirang menapa-menapa bebasan sampun tirah-tirah Widara Kandhang menika sepinten. Udawa kula karepmu kuwi bener sanggane awrat badhe kados pundi tetep badhe kula angkat. Kowe wani mati wantun. Upamane iki mengko yen Koko Prabu Mandura ki rawuh mrene terus piye? Nggih tetep badhe kula adepi. Kowe ya wani wantun. Yen kowe wani karo Koko Prabu Mandura, kowe persasat wani karo aku. Lho, lha yen perlu. Wis. Yen perlu kepiye to kowe iki? Kowe iki mantang karo aku? Lho, mboten. Bedian mungkin deh. Udawa wani karo Kresna. Menawi pendanipun Sinuwun Prabu Kresna sampun tega kaliyan kula nggih monggo kemawon. Menawi ngaten Sinuwun Prabu Kresna nggih Raden Narayana mboten enget kaliyan kula. Panjenengan rumiyin gadah janji lho. Nalika panjenengan meguru kan Begawan Padmanaba rumiyin. Udawa mukti bareng, mati bareng. Penandange Udawa ya penandange Narayana. Nggih ngaten mboten. Bareng kula duwe penjangka kaya ngeten kok panjenengan kok negake niku lha nek panjenengan pun tega nggih sampun kula nggih tetep wani lebur tumpur tak wujuti. Nek nganti kowe ning ratu disepelekke cahangon aja srek lho. Mergane ratu nek sok mincla-mincle niku. Mongko iki dipun wastani satriya sejati, ratu sing sejati niku lati pakarti makarti nyawiji tegese ucape batine tandange kudu padha nek iya nek ora lho nggih ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa upami anggen panjenengan paring kesulan dhumateng kula lho nggih dawa sesami-sami iya wandamu ya kentongan ngono lho Udawa kula ya ya muga-muga wae Udawa penjagamu bisa kelakon ning abot sanggane lho Udawa nggih kula sampun ngertos itu iki bisaku suka sabiyantu ngene iki sawetara iki kowe tak paringi ngampil andel pitaya pusaka Dwarawati kembang Wijaya Kusuma nggone cecunduk sebab kowe arep nampa pacoban sing abot ora mung Koko Prabu Mandura dhewe nanging iki gawa bala Kurawa iki wangune sing ngubupi Koko Prabu Mandura lah ora apa to nggih kowe sampun ngertos panjenengan Kurawa pawakan provokator niku ning kowe ora kena sumbar kowe ora kena umuk lho Dawa inggih lan aja nganti kedenangan oh nggih eneng syarate lho syaratipun yen kowe mundi kembang Wijaya Kusuma iki kowe
atimu kudu sabar. Nggih. Kowe engko nek perang ora kena males. Perang mboten niku males niku cara pundi? Sebab yen kowe junduk kembang Wijaya Kusuma iki gaman kayangan tumplakan kon natoni awakmu ora tatu ora lara. Lah kene ngopo kok dadak males? Oh, ngaten. Yo. Ana syaraté meneh menapa malih? Siji betah melek. Oh, damelan kula niku. Loro ora kena minum ngombe. Ngelak. Wis. Tegese ora kena minum, tegese minuman keras kuwi ora kena. Oh nggih. Sirikane kembang Wijaya Kusuma. Oh nggih. Ora kena royal. Udawa kula sejatine kabeh kowe ngomong pralambang pralambita kowe kudu nglakoni sabar sareh. Oh nggih. Iya. Iki tak cundhukake ana kanting geluk aja nganti ilang lho. Iki pun ilang bareng karo nyawamu, ngerti? Ngertos. Kowe ora kena sumbar, ora kena umuk, ora kena kibir. Sedika ngestaken dawuh. Iki mengko upamane yen aku nderekake Koko Prabu Mandura, yen kowe tak uring-uring tak sengeni, kowe aja nesu lho. Iki aku mung tanggulane samudana kunci. Udawa Kakang Pragutaya di padha keselamatan. Yo pendongamu slamet di kabari Dara Kandang. Yo antuk pendongamu padha raharja. Syukur. Wis panen kok. Wis Kakang regane murah kok. Kon ku ming 1000 ya wis ora dadi apa diterima-terimakake. Iya malah murah pangan di. Iya. Sing cilaka wong tani. Ora cocok karo tuku rabu. Iki ngene. Piye? Tekaku kene diutus karo Sinuwun Prabu Baladewa. Iya. Dina iki kowe ditimbali marak ana ngersane Sinuwun Prabu Baladewa. Lah saiki panjenengane Kang Sinuwun iki eneng pinggiring kedemangan Dara Kandang. Udawa apa Prabu Baladewa? Loh, Sinuwun Prabu Baladewa sing nimbali. Rak yo ngerti to nek omahku riyen ning kene. Mbok saiki najan to elek dikaya ngapa mbok Sinuwun Prabu Baladewa kepareng rawuh nang sudungku kene. Kepareng Sinuwun kowe ditimbali. Engko dhisik Sinuwun Prabu Baladewa ora kuwasa nimbali aku. Hus. Rumangsamu kowe iki urip ning endi? Widara Kandang. Endi? Iki telatah Mandura. Wah, dene kowe mudeng kowe ngerti. Iki melu Mandura. Lah ya nek bumine sing diceluk rak menungsane. Lah iya dadi teloki kowe. Mongko sing kudune nimbali aku iki Prabu Kresna, dudu Prabu Baladewa. Aku iki wonge Prabu Kresna, dudu wonge Prabu Baladewa. Nek wonge Prabu Baladewa ki ya kowe kuwi. Lah iya. Lah iya piye? Heeh. Lho, iki aku iki. Aku tuh patih ledal iki. Udawa. Iya aja kakek-kakekan sing diremuk. Dasare aku iki ora iso omong aku. Aku wong kau lho, aku wong wagu. Kowe jek tak iman. Kowe aja ngabangke kupingku lho. Nek nganti aku ki nesu, najan aku ora wani temandang nek ngantek Sinuwun Prabu Baladewa ki rawuh rene. Wis ya dijelantah tenan kowe, Kakang Prabu. Lara kepenak tak sandange mukti mati aku wis wani. Lho. Yen ora kemangkat rangket. Ayo rangketen. Lho. Peparat Udawa. Kowe urip ening Widara Kandang iki bumine wong Mandura. Kowe mani kementhus. Kowe jelak bondo telak gegeng tanganmu kowe. Wow!
Yo pecah kula nuwun. Nuwun kula dipun pilarakan utawa nuwun. Ayo nuwun. Mungso tatanan. Kowe gerak mewak-mewek. Pranto. Tak kok napa mau? Pinggene mbali utawa. Endi utawa? Tak estu utawa mboten purun. Ora gelem piye? Mboten purun. Ora gelem piye? Nggih mboten purun sowan mriki. Ora melek lipat Udawa. Budhek kupinge. Urip ing negara Madura, wilayah Madura, ditimbali karo Prabu Baladewa. Sebab kagepe apa? Ditimbali karo Prabu Baladewa. Ora bakal aku arep sowan. Nah jadi timbal ora bengak-bengok. Aku ora menyang repot-repot. Menungso ora tata. Jadi raimu bonyok iki kok yo kene. Diantemi lae Udawa ngoten. Janji lapa tenan awak kula iki. Kurawa, langkat ten Udawa iki. Kula Prabu, kowe ngerti? Kae Kulawa dampiyak awur-awur tekan Widara Kandangan ngopo ae? Nggih, kula kirang dungkap. Siaki petukno Kurawa. Lah, Kurawa menika nyatanipun ingkang nganti Koko Prabu Mandura. Iki ora perkara Koko Prabu Mandura ning kowe eling, Udawa kuwi sapa? Udawa kuwi wong Dwarawati. Tekse wonge Prabu Kresna kuwi ya kanca rowanmu nunggasak panggonan tunggasak Paswitan. Kowe seneng yen kancamu nandhak sangsara. Takono Kurawa karep-arep apa kok melu nyampuri perkara iki. Kon mundur. Rakata ingkang waca layu sepet parap yakin yo Swatama budale bareng tekan kene dadi mungsuh balik kowe Swatama piye kowe karepmu arep apa sepingkira ngrangket Udawa sambung rapetmu apa karo lelakon iki kowe ora getek ora ciri lawan Kakang Udawa gini yo karep gawe umpran-umpran Udawa kuwi kawula Ndrawati ya kancaku ngarep sak Paswitan meh disabaning Sinuwun Prabu Baladewa dina iki kudu iso ngendharak lawan Udawa rawi-rawi rantas malang-malang tutung yen pancen kowe dadi peparang sisan ndak jiret gulumu aja takon dosa yang ora omong-omong parah. Yo.
bisa kliru celak. Yaki, ayo, sok tayu mat. Ayo. Hati. Hei, wow, baik. Oh!